Pas. Ho. Ayo lo. Oh. Ho. Sigek pranayaka untaping prawadyabala pedilan monya brondongan soranya kaya ampuhan lir pinata mantranira saking jalaniti arsa madanging jagat duk mungup aning sapucak kang ukir merbabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung wur-wurahan prajurit gong magru gongso kata-katya putula
aja lelayu sepi. Wahyu Budaya. Mengawur-awur burahan ajurit kong magru kongsa katakat ya putula Ora pancrite turangga ngesti kata engkang dadi layang sepi. Yo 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 Daling prawadya bala wahyu budaya. Hei ah he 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 ha ho. Yo, ha hey, oh hey, la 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 la, digoyang, itek-itek, digoyang, itek-itek, digoyang, itek-itek, ayo lo, TN, hup, hey, sabun karo Silvi, digoyang, hop, ayo. Ayo, ayo, geleng, sing penting geleng. Yo, apa? Ha, hey, yo, ha, hey, yo, ha, geleng, sing penting geleng, sing penting geleng, sing penting geleng, sing penting geleng. Hop, Hey, up, ha, hey, hey, oh ha, ha, hey, oh ha, Negeri
Mas Dadang Bagong aturan wilujeng dalu. Sesarengan Lurangga Wahyu Budaya. Hae hosa hosa. Sayang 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 eke priya nandang wuyung sayang
Heh, ngombe apa ora? Restui tanggapan yang kene setahun pisan kaya aku lemu so mangan. Ngombe. Ngombe sik. Ngombe sik. Iki mang sing jaran sampai semaput lho. Heeh, sampai semaput. Ngombe apa mangan? Mangan Pak Tris jaluke. Ngombe. Ngombe apa mangan? Ngombe apa mangan? Pak Tris. Mimik dhewe apa dimimi Aini? Mah aku. Mimi Pak Tris. Aku kok ditekoni mimik dhewe apa mimi Aini? Mimi dhewe. Mimi dhewe. Ya lho. Lanangan ora galak blas. Mimi dhewe. Ngombe dhewe apa ngombe Ani? Ngombe dhewe. Mimi dhewe. Aku mimi. Mas aku. Iki lek Mas Babang tak tekoni. Mas Babang. Mimi dhewe apa dia Mimi Ani? Mimi Aini ngene ngono. Oh, lek Mas Bambang tak cek sacet. Nggih. Ya, piye? Wes apa urung? Wes apa urung? Wes apa urung? Ah, sampun. Oh, sampun. Nggih. Pungkasane tak trimo lelakonku. Iki piye to Pak Tris? Beh, ancen yo yogane iki jan embuh. Ben isin. Sampean ngerti? Heeh. Yoga keranjingan ya Yo wis ngono ku lho Pak Tris. Wis ora usah dibayari ae. Makane aku ki karo main karo iki wis was-was aku. Heeh, was-was. Engko ora lupute aku ki dipateni ya, dipecat. Dilane MC tuwek. Heeh. Iki kan wis dipecat karo putut aku. Ning Anjo ki aku lho dipecat. Tenanan lho. Wis dipecat. Wis dipecat. Wis dadi jane nek no. Aku telateni ning Tulungagung ben. Bene. Wong sing wangi tuku mobil Grand Max ya aku. Iya aja ngutuk Pak Tris. Tenanan nek tekan iki lho nek percaya. Ngono. Tanggapan sensasi ning Anjuk langsung ngerayon Grand Max kok. Nggih. Oh. Heeh. Yo ya Allah ambi-ambi piye Pak Tris? Ya maksudnya sing dikekne Mas Hendro ya kekno kene ngono lho. Heeh. Golekno tunggale. Oh, ngono. Heeh. Ya yo. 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 Bacot ke. Yo. Yo. Neng kono lho sar ngemplak. Pungkasane tak trimo lelakon Asoy. Hey, yo, just, hey. Hey. Op. Ayo. Bayitna sing ati-ati para satriya turangga wahyu budaya. Hei. Titi was binati
bisa slompret lan kampule rampak yang semake panjogete saya awe ingkang samya mulet bisa seneng atine. Permintaan Adinda Agang Asmara. Ayo deh.
ya, ya, dan malam hari ini yang sedang intip-intip ada Sanju. Ayo Ju, Jos, ha he, au, ayo, Jos, Jo, o, Jajale, Jajale. Jajali, ya, mau, ya, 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 ya. Ayo geng. Yeah.